Museum Wayang Kulit minangka museum sing dumunung ing Kecamatan Wuryantara, Kabupaten Wonogiri. Diarani Museum Wayang Indonesia amarga nduwé koleksi wayang sing ora mung saka Jawa Tengah, nanging uga saka wilayah liya ing Indonesia, yaiku Jawa Barat lan Bali. Kang tegese bisa nyelakani manungsa. Wayang iku kegambaran watak lan sifat manungsa lan wujudane pribadine manungsa. Jumlah koleksi sing ana ing Museum Wayang Kulit yaiku 200 lembar wayang kulit Purwa, wayang golek, wayang Bali, wayang klitik, wayang suket utawa rumput, wayang beber Bali, topeng, lan wayang. Kayata mantenan utawa ritual. Ing saben adicara wigati diweni lakon kang beda. Contone, adicara nganggep desa. Mesti ing adicara mesti desa nganggep lakon desa. Dene adicara liyane mesti nganggep lakon kang beda. Wayang kulit sing paling umum yaiku tontonan lan tuntunan. Saben pagelaran ngemot tuntunan kanggo masyarakat sarta wulangan kang ngemot babagan filsafat lan